Di malam ini, Gus Samsudin Jadab bersama tim Padepokan Nur Zat Sejati sedang berada di rumah salah satu pengawal Bung Karno di daerah Kediri. Menurut pengakuannya, ia memiliki banyak benda-benda pusaka. Bahkan, ia pernah saat sakaratul maut, ia merasa seperti ada yang memanggil. Ada misteri gaib apakah? Simak terus Gus Samsudin Jadab dalam Menguak Misteri. Bu sini aku kurang awas arep tak gowo kabeh. Nek kono ijik 15. Susokone 15. Bangsa keris, Mas. Bangsa keris. Cukai runtuh, Mas. Terus napa meleh, Mbah? Napa meleh, Mbah? Sadene mengewi akeh. Lek Pak Karno ijik Diparingi Pak Karno nggih wonten. malah njaluk. Sing njaluk niku Pak Karnone njaluk teng jenengan. Saya jupuan kok karene aku tak gone mulai. Jupuan ta. Kok betul. Masya Allah. Allahu Akbar. Karene. Nggih. Tutu kulit sapi. Oh. Iki kulit manusia. Iki kulit manusia. Awakmu arepe apa digugah aja mati sik ngono mong lho. Kalau kunci bajing, petuk Presiden Bung Karno lho ping pira? Yo bolak-balik banyak yo tadi pengawal piye to. Kalian pengawalnya Bung Karno. Sing dhewe presiden namung kali kula. Itu Pak Harto niku ngelus-ngelus sirah. Nggih. Pak Karno niku kuping. Nakal kamu. Nek wonten ngeten niku niki nduting cewek. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih untuk saudara-saudaraku. Terutama kemarin itu ada Ibu Ida yang menyumbangkan sak semen, 5 sak semen. Ada juga yang dari Madiun kemarin 100 sak semen. Saya ucapkan terima kasih atas bantuannya. Semoga amal ibadah panjenengan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Agar video lebih bermanfaat, jangan lupa like, comment, and share video ini ke teman-teman kalian. Kalian klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel resmi Padepokan Nur Zat Sejati. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita mau datang ke salah satu rumah warga yang orang tuanya itu sepuh, itu sudah sepuh dan sering sakit-sakitan, dan katanya umurnya sudah sangat tua sekali. Beliau katanya punya pusaka-pusaka banyak. Monggo.
Assalamualaikum. Nggih. Assalamualaikum. Sehat Pak nggih. Alhamdulillah. Sehat nggih, Mbah? Sehat. Wah, Sehat nggih. Aku ya takokne. Bosek Napa sing badhe dipedal nih napa? Pusaka. pokok mbuh isine apa aku ora ngenawas arep tak gowo kabeh. Nek kono ijik 15. Pusakane 15. 15. Bangsa keris, Mas. Bangsa keris. Cuke runtuh, Mas. Terus napa meleh, Mbah? Napa meleh, Mbah? Tetek menge kuwi akeh. Tetek melek nggih wonten. Kan? Tetek melek. Tetek melek nggih wonten. Oh, nek tetek melek. Kan duwe. Gak nek. Riyen asale saking pundi, Mbah? Wah. Angel golek itu. Angel. Kono asal usule angel. Angele pripun, Mbah? Mulai kayak Pak Karno ijik Diparingi Pak Karno nggih wonten. malah njaluk gue. Sing njaluk niku Pak Karnone njaluk teng jenengan. Pak Karno mara teng jenengan, nyuwun. Malah njaluk ulo. Tahun pinten niku, Mbah? Tahun pinten? Wah, taune mun lali. Jajal jupuan kok karene kok tak gone mulai. Jupuan ta. Gue betul. Gak winten jupuse ta. Ningali mawon pun. Ningali mawon. Kalau sing merene di 15 nek ngono lho. Sing 15 temu di, Mbah? Jarak sak kilo. Wow, tempat nyimpen pusaka wonten gambak, Mbak. Umur pinten ning Mbak niki? Kuwi nek kene. Heeh. Kuwi dirundenganane. Heeh. Terus barang-barang kuwi mergo yang dikuyu dititipne. Oh, dititipne. Lah kok jerene Riri keris 11 lulu. Dititipne sedulure ngoten. Budi. Perlu dipendam apa mboten? Ya, ngene lho Rin ojo kuwi asal usule kondi. Mboten jelas. Tak karo to. Lah keris tok riko lah sing nang omah-omah ki lho Mas 3 piring dada iki. Niki lho. Masya Allah. Allahu Akbar. Rene Nggih. Oh, pusaka ning jenengan iki, Mbah. wae Iki wayang. Wayang, Mbah. Wayangnya asalnya saking pundi, Mbah? Hah? Asalnya saking pundi wayang niki riyen? Wah, kono takon asal usul wangel. Wangel. Wayang kulit asli Pak niku. nggih. Wayang kulit asli niki, Mbah Amit ya, Mbah? Hah? Amit nggih. Niku wayang tuwek, wayang Iki kok enggak bru Mas iki aneh kayak iki. Wayang kulit asli wonten kulite menungso saestu. Bu, ini mboten guyon iki. Kula mboten guyon iki. Kulite menungso asli. ketoke kulit. Tapi sok-sok kurang ajar. Kurang ajare pripun, Mbah? Kurang ajare ora kena diarak wong liya. Kecuali ing jarak kula. Ayo lari-lari. Ini kan wonten isine namine dari bangsa Khodamul. Niki tiba sing duwe ora ngerti iki. Niki tiba sing tumbas iki. Mbah Amit nggih. Jenengan lek badhe seda nek sing gugah. Kan? Lek badhe wonten ngoten Amit, enten sing gugah. Enten sing nyeluk. Kaya kok ditakne meng lho. Hah? Ngono Awakmu arepe apa digugah aja mati sik ngono meng lho. Kalau muji bajing digugah. Heeh. Iki. Muji bajing namine kanca. Muji. Tapi Sing gugah kuwi Mas. anu niku burine julukane bajing ngene lho. Bukan nek nangis kaya bajing. Tak mati. tapi pun seda. Wih, wetes iki. Itu dari bangsa jin Abdul Jumud Pak Lurah. Delok dhewe. Nanti ceritakan beliau tadi. Dhewe. Nek njaluk sama milih dhewe. Apa enak ya? Kalau milih Mbah gini iki. Nek wong kula loro iki gak oleh njaluk. Dadi kae kula Apa to Mas iki ngono. Niki mboten sembarangan to niki. Niki mawon damel niku damel tirakat. Iki nek sini kabeh apa ora? Anu sana.
Dengerin coba. Pripun, Mbah? Niki dulu bikinnya pakai kulit orang. Damel kulitnya tiang. Damel kulitnya orang, wong. Damel riyen. Turak ulo. Kulitnya wong, dudu kulit sapi. Lah iya, dudu kulit sapi. Heeh. Iki kulit manusia. Lah yo ngono. boten napa-napa. Kudu ana sing nerjemahne, Mas. Niki enten malih sing kalih malih ngeten. Sing dereh niki kirangan kayak omah lor apa omah kidul. Apa? Sing dibungkus kain ro. Ya tekku kuwi. Tekku. Nanti Tekku. tekku. Yo ore. Oh, Pak Karno ini pernah mriki, Mbah? Mboten nate kriki tapi nate panggih. Nggih, kula ngertos dari segi batinia ini. Nyuwun pusaka mriki. Pak Karno nyuwun pusaka mriki. Pakan. Pak Karno. Karno. Mbah Karno. Kamu lali kontan kaune. Nek ngetune melok suwe. Oh. Melok mlebet gunung panas dulu. Gunung panas Jawa Tengah. Gunung Merapi. Merapi. Niku wong 30. Aku po enak ini. Pas 30 kilo kula moga. Lintune pun mlesekan danten. Alah, Sing jane sine ndi, Mas? turune kere berarti. Coba dimereng riyen, Mbah, cerita. Sing dijak niku mboten kuat. Mboten kuat cak melampah niku. Kula kuat 30 niku ngeten. Termasuk enten ngajeng niku. Nggih. Lintune lesekan kabeh niku. Malah damel guyon iki. Liyane pun mboten kuat sedayane. Anak kiri. Udah tak ngenyek kowe ayo bocah aku, bocah wani. Wong sepuh ini malah kuat-kuat ya, Mbah. Kalah jujur. Wong nek ora jujur ngoten niku. Bener. Ketok. Iya. Nek di kantonge mungkin omong lho. Duduke ngriko. Reso balik kowe ya, Mbah. Niku mau macem-macem. Lah niki napa? Napa ban Niki paling rasa niki. Anune banteng sing enten mriki ngono. Nggih. Sungu. Oh. Sumune ngajeng. Niki loro asare kita ngirangan dicolong Waluyo nek acara. Adik kula Waluyo niku adik kula. Wirno kabeh demit ngalih Oh. Waluyo niki. Tahun pinten teng Gunung Merapi niku, Mbah? Napa? Teng Gunung Merapi niku tahun pinten? Oh, namung mlebu tok. Tahun pira rono? Beh, mbuh rali kabeh. Angger rono-rono dijak aku mesti Sing ngejak sinten, Mbah? Pak Karno itu Sing ngejak Pak Karno. Jenengan dijak Pak Karno. Dijak pados kanca. Kancane mesti sing elek kata kula ngene iki dijak. Nggih. Masyaallah. Mlebet teng YouTube, Mbah. Cerita damel anak putu, Mbah. Cerita damel anak putu. Mlebu TV, YouTube. Dilebokne nek TV dige cerita nek petu wong tuwek. Ora nek kancane Mare umuk ngono kuwi. Mare umuk. Oh iya ben kono. Tapi nyatane awakmu tuwek. Iki penggawe urip ngono lho. Kancane padha. Mbah, jenengan umure pinten, Mbah? Sinten? Umure jenengan pinten?
Kira-kira 90. 90, Mbah. wis gaene buk wis 38. 38 tahun 38. Buk kuwi tahun 30 8. ora luwe. Mbak meninggalnya tahun 39, Mbak Kromo Tirto. Ini wis iso terantanan. Bocai apa? Ranjangi. Bocai ranjangi. Berarti Buk Ratan iki sekitar 2 tahunan. 39, 38, ya 3. Buk niku nek nyepit 38. lare penyakite niki. Mboten sakit Sekitar 38. 38. Kelahiran tahun 38. 38, kelahiran 38. Kulo adoh Romo. 38, 37, Mas. 38 37 kelahirannya nggih. Si kecekit sikile ngoten iki mboten kena dirah kadang-kadang ngoten. Pada blowo Mbak sakit di iso terantanan. Wis iso terantanan ranjangi. Umur 2 tahunan. Jenengan ketemu Bung Karno ping pinten, Mbah? enten ulone ulo manggon wis cacahe. Pojokan desa. Jenenge di marung. Tahu ceblok nek kono aku. Ceblok nek kono pas kene iki nyeblok kuwi kok kuwi iso mlaku lho. Iya, iso mlaku ki apa? Kayak ulo. Ngoten ulone. Ulone ulo malate lah. Kok nyepit lare mboten iso tutur. Nggih. Larene mboten iso tutur. Nggih. Nek penyakite namun iki nenten kula. Kula mboten purun, wegah tuh. Kalau dia bolak-balik nulungi niku ngono. Ketemu Bung Karno ping pinten niki? Lucu manggene niku. Ketemu Bung Karno. Nggih coba sampeyan tangleti ping pinten to? Sampeyan petuk Bung Karno ping pira? Petuk Bung Karno ping pira? Ya mendino. Oh, pengawali ini. Piye to? Petuk Presiden Bung Karno ya ping pira? Ya bolak-balik banyak ya tadi pengawal piye to. Kalian pengawalnya Bung Karno. Gitu maksud. Pengawalnya Bung Nek Karno. aku ora jeneng buka roh jenengku. Apa Tomo apa mune ngono gak tau. Piye nang nyeluk? Nek jeluk kok jenenge Raja Jawa Tengah coba, Jawa Kini. Sultan. Oh, Pak. Wakal sing patih dadi ratu lho. Arya Penangsang. Aku dhewe lali jenenge. Tau jewer kupingku kuwi Bundung musuh. Bapak Karno. Jewer kupingin jenengan Bung Karno. Nggih. Kenapa, Mbah? Nyolong iwak. Iwak menten iki. Kancane padha mulih, kula mboten mulih ngurangi bojo kula. Dhisik nganti bojo. Tasik bujang, Ulu Bung Karno tasik bujang. Nyolong mboten didep ngoten. Heeh. Nek nyolong ngene mboten sumure piye. Urung klepek wapuat bodho. Nyolong telu konangan. Tuk teken. Jadi kaya rambutnya. Oh, Karena kaya rambutnya. tidak pakai songkok berarti. Pengitirnya rambutnya pating tenang, enggak. Buta. Nah, buta tak ini. Nggih, berarti Pak. Sing enek rambutnya mek kene karo kene to. Berarti cek noleh kok Pak Karno ente wingi kula. Bedak esuk niku. Ayo kulakan. Ojo brone malih. Iku malih nyolong malih. Pak Karno malih, Pak Karno ngalih terus sampean colong deh wae. Kuwi wae semua enten-enten iki kuat ta. Enten Lumbang, Pas teng pundi niku? enten Bogor. Oh, pas teng Bogor.
Istana Bogor. Oh, iwak ning Istana Bogor. Nggih. Sampeyan colong. Tolong. Arge apa? Temen apa? Nggih, paling-paling iki kula goreng. Eh, Pawone niku. Jewer iku lho. Dino niku sing jewer niku presiden namung kalih kula. Itu Pak Harto niku ngelus-ngelus sirah. nggih. Pak Karno niku kuping. Nakal kamu. Gimana nesu? Kok muring-muring gitu. Sing mboten nesu niku jenengan apa Pak Karno nih? Sing mboten nesu niku jenengan apa Pak Karno? Sing mboten nesu niku jenengan apa Pak Karno? Boten. Ora sing karo jewer iki wonge karo guyon. Heeh. Gak nesu. Gak. Nakal kamu. Saya Supriyadi tepang jenengan. Supriyadi. Supriyadi. Wah, mboten betul. Mboten betul nggih. Niku irang teng pundi kirang anu. Ngetone Bung Karno teng pundi mawon, Rin? Ngetone Bung Karno teng pundi mawon? Lah mboten karu-karuan ngetone Pak Karno niku sulit lho. Sulit nggih. Sulit. Topo-topo teng guwa ngeten. Topo-topo teng guwa. Pak Karno niku rusuh sulit. Lho. Mboten saged nyeritakne kula eleke. Apike mawon? Apik ae. Nek Pak Karno niku cara wayang ngoten niku Kresna. Oh, Pak Karno niku Kresna cara wayang. Wayang. Nggih. Pinter niku tiyang niku. Muiter. Mboten sembrono. Nek wonten ngeten-ngeten niku niki nduding cewek. Oh. Cewek, Mbah. Cewek sing diduding niki. Kintil kabeh. Kintil kabeh. Niku mboten kintil sing kintil kula. Oh, Bung Karno lek ngeten-ngeten niku cewek. Nggih cewek niku. Duwe Kalimantan niku mboten enten cewek mode lho. Kok niku ngeten niku kok nduding terus lah iki. Pengawas sing ngarep niku yang Kalimantan mboten ngerti. Kula ngerti ngalih. Kula segoleki. Akhire kan nggawa teng Jakarta.